pripun. Lewate karo bose. Tenang bae. Tenang bae. Oke, langsung sasuk pokoknya. Janane jalan angin saiki set. Iya. Iya. Diangkat ya. Areng sampai. Yuk. Buatan kondur sih, wis pokok engko disambung kembali. Ya, gue Dimas Katot kembali, ya. Wis iki cokek mania. Mas Wahid wis bareng nyengguyung mantun nuwun. Lah iki siji internet nang kono iki piye konsepe ya? Aku ini mendring nyedai Pak Den Marlane teratapan. Kaya iki kok ora beres. Penghasilanku hari ini berkurang nek mendring nyedai Pak Den Marlane. Bisi-bisi pripun? Napa sing diitung niki wau napa? Wah, iki ora rebes iki ta. Rene. Aja cedak Pak Den Marlane wae. Penghasilanku berkurang. Ayo. Ketoke mengurangi jatah iki lho. Yo ben ku ngopi. Ya. Gawe. Disengguyung ya, disengguyung. Kowe iki Pase iki diselehno sih. Diarep para Pak Den peno, diarep para Marlane. Iya. Ayo wis aja ado-ado pokoke. Kon ngapa meneh? Rene ki wong jagong cek kon nembang bae. Ya kandhane kok diatur. Lah iya. Iki Bapak wau ora ngendika. Wis suwe ra tau ketemu neng Praci. Ya. Lah iya. Bisa Bapak wis ora mlaku Jakarta.